Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pinanggih malih pamirsa kalian kula Sheila Oktarina ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi menarik kagem ngancani wedal santet panjenengan. Antawisipun bingahaken puisi Aku kriya Chairil Anwar dipun pajang wonten stasiun kereta Seoul, Korea Selatan. Kain bentenan tenun khas Minahasa ingkang ugi kagungan fungsi dados pirantos bayar pajak. Jelajah budaya dipun padosi serupi kebo menika ritual adat kebo-keboan alas Malang Banyuwangi. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa panjenengan mesti sampun boten asing malih kalian film Avatar The Way of Water. Film menika saderengipun sempet tayang wonten layar wiyar lan sukses ageng ing warsa 2021. Nah, panjenengan ngertos boten nggih, mbok menawi kasunyatanipun film menika keinspirasi saking suku Bajo wonten Indonesia. Nah, salajengipun sumangga kita rembag nggih. Nanging boten namung menika mawon. Kita ugi badhe ngrembak bab perkara salah satunggaling kriya saking bapak puisi modern Indonesia. Ingkang kasil kagem ajeng wonten stasiun kereta Seoul, Korea Selatan. Sangsaya penasaran boten kalian babagan menika? Pemirsa sumangga kita padhaki beritanipun. Pamirsa, tiyang ingkang manggen wonten seganten Asia Tenggara inggih menika suku Bajo, kagungan pagesangan ingkang saestu unik. Keahlian piyambakipun lebet mertahanaken pagesangan wonten ing seganten. Sampun dipun tilaraken kanthi turun-temurun lan dados saperangan saking identitas budaya piyambakipun. Wiwit maabad-abad piyambakipun sampun ngrembakaaken kesagahan nyelam lan navigasi seganten ingkang luar biasa. Saengga ndadosaken piyambakipun saged gesang wonten ing sainggiling baita alit lan pados ulam wonten ing dasar seganten. Kesagahan suku Bajo menika sampun dados inspirasi kagem James Cameron, sutradara film Avatar The Way of Water. Cameron kepingin nampilaken pagesangan suku Bajo lebet ing filmipun, nanging kalian sentuhan fiksi. Lebet ing film kasebat, Cameron nampilaken suku Metkayina ingkang kagungan kesagahan nyelam lan navigasi seganten ingkang memper kalian suku Bajo. Film menika sampun biyantu ningkataken kesadaran bab suku Bajo lan budaya maritim piyambakipun. Pamirsa, puisi Aku karya Chairil Anwar sakmenika ngiasi stasiun Yeouido lan stasiun Gangnam wonten Seoul. Kanthi kalih basa inggih menika basa Indonesia lan Korea. Kawontenan puisi menika minangka saperangan saking program puisi multinasional ingkang sampun dipun gagas kalian pemerintah kita Seoul wiwit 2008.
Program menika nampilaken secacah kriya sastra saking negari-negari kados Inggris, India, lan Malaysia kalian tujuan nepangaken kasugihan sastra donya dhateng masyarakat Korea Selatan. Ngiras bangun raos bingah kagem wisatawan asing ingkang manggihaken puisi saking negarinipun. Minangka tiyang ingkang dipunjuluki dados Bapak Puisi Modern Indonesia, Chairil Anwar dipun tepang langkung kriya-kriyanipun ingkang nggambaraken kekendelan lan semangat juang. Puisi Aku Piyambak nggambaraken bab sikap kukuh lan pantang menyerah. Dadosaken relevan kagem saperang budaya kalebet ingkang wonten ing Korea Selatan. Wah, pantes kemawon. Wekdal kula ningali kala rumiyin filmipun menika kados boten asing malih nggih. Kasunyatanipun keinspirasi saking suku Bajo toh. Boten gumun, amargi kebudayaan saking suku Bajo pancenipun unik sanget nggih pamirsa. Lan ugi tentunipun puisi Aku kriya Chairil Anwar kala wau ugi boten kawon menarik. Maknanipun saestu lebet sanget. Lan boten namung relate kalian pagesangan wonten Indonesia kemawon. Nanging ugi wonten Korea Selatan. Dados pancen saestu pas kagem dipun pilih minangka representasi negari kita nggih. Nah, kita tilaraken pawartos kala wau pamirsa, salajengipun kita badhe jengkar dugi Sulawesi Utara kagem ningali salah satunggaling kain tenun khas Minahasa. Ingkang ngendikanipun nggih wekdal zaman rumiyin dipun dadosaken minangka pirantos bayar pajak. Kinten-kinten badhe kados menapa nggih? Lajeng kita tingali menika informasinipun. Pamirsa, kain bentenan inggih menika tenun khas saking Minahasa, Sulawesi Utara, ingkang gadhahi nilai budaya ingkang sanget inggil. Kain menika dipun tepang kalian pola lan motif ingkang endah, sarta teknik tenun ingkang turun-temurun. Boten namung minangka ageman adat, kain bentenan ugi nggadhahi peran mligi lebet ing sejarah ekonomi masyarakat Minahasa. Ing wekdal rumiyin kain bentenan dipun ginakaken minangka pirantos bayar pajak. Malah ing mangsa kolonial, kain menika kagungan nilai ingkang seimbang kalian emas. Masyarakat Minahasa migunakaken kain menika lebet ing transaksi ekonomi. Lan pemerintah kolonial VOC pun dados panuku utami kain bentenan. Bentenan asalipun saking dusun Bentenan wonten Minahasa Selatan. Papan kain menika kaping sepindahan dipun rembakaaken. Wiwitanipun bahan utami kain kasebat inggih menika serat saking wit-witan lokal, kados wit fuya lan pisang. Ingkang salajengipun dipun proses dados benang kagem dipun tenun dados kain ingkang kiyat lan tahan lami. Sanadyan dipun produksi kain bentenan mandap lan badhe ical, upaya nglestantenaken sakmenika milai nedahaken asil. Secacah lembaga sakmenika nggadhahi usaha kagem gesangaken malih damel kain menika. Tansah njagi supados tilaran budaya Minahasa menika tetep gesang kagem generasi ingkang badhe dateng. Menarik sanget nggih pamirsa, pantes kemawon saged dipun ginakaken kagem bayar pajak. Kasunyatanipun wekdal zaman kolonial nilainipun imbang kalian emas, nanging pancen elok sanget nggih kainipun.
Nah, pamirsa sesampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.